Allahumma summa balhum bisakiyal abun fartakib innahum murtahibun. Ini jenis maghrubi, maghrubi sungguh. Ini pengasian seperti ini. Ini tak jajal kita nampi teh. Gue tarung ini, petok, petok, petok. Ini gue sempat tarung. Gue ini kan jegrak kabel, jago, pada jago, jago. Jago kan cili. Aku yang ngaji, ini kondok ini, ini malang. Ini ngaji tak tamat gitu. Allahumma sukma balhum bisyakiya labun fardagib innahum murtakibun. Allahumma sukma balhum bisyakiya labun. Tak tamat gitu, tak tamat gitu. Salat betak, betak. Orang betak ini. Oh, salat koyo ngomeng lho, ngomeng ya, piye ya. Tapi salat ado pisah. Wah, mandi tenan iki, mandi, mandi iki, mandi iki aku ngono. Wah, nek ana wong tak bisa ya. Ngono. Cara gak bae kerukun ki wong kerukun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi ulumihi darini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal wawu kalfa in tufit mafhumama. Kala takun jaldan wa tudhiral jaza. Wal wawu ta'i wawu iku kalfa kaya fa. In tufit lan maedahi apa wawu mafhumama ing makna kang den fahami ma'ah kalatakun jaldan watu dhiral jajak kaya lafal latakun ojo ono sopa siro iku jaldan rungkang kendel watu dhiro sartane yentoh ngelahirake sopa siro al jajak aing gersulo. Jangan merasa tangguh, jangan merasa pemberani yang masih disertai dengan mengeluh. Kaya ini kewandel ke dulu, wayo kita perang, perang. Kaya ini kira-kira ini cemen rakyat tadi. Ya, ayo maju-maju dok, ayo dok. Ya, ono sahabat yang suangin kewandel ya, kewandel ya. Tapi kalau Kanjeng Nabi, biar ini dia ahli neraka. Kewandel ngarep dewi. Ah, masuk Kanjeng Nabi maju ngarep dewi terus Kanjeng Nabi. Wah, terdepan terus ngono. Tapi akhirnya diiki luka-luka berluka-luka. Saking lorone akhirnya bunuh diri. Wis sahabat sing diatungi Kanjeng Nabi bahwa dia itu melu perang tapi diatungi Kanjeng Nabi ahli neraka. Jangan merasa tangguh. Jangan merasa pemberani, tangguh, jangan merasa tangguh yang masih disertai mengeluh ya. Wawu ini disamakan dengan fa. Maksudnya fi'il mudhari yang jatuh setelah wawu ini menjadi jar nafi atau tolab, ini dinasabkan oleh an yang wajib disimpan. Dengan syarat wawu ini makna musahabah, makna serta. Contohnya la takun jaldan autu dirau jaza, jangan merasa tangguh yang masih disertai mengeluh. Aja ngrasa hebat ya, tapi cek mengeluh. Contoh lagi la takul asamaka wa tasyrobal labana. Latakku lo jemangan iwak sartane ngombe susu. Jangan makan ikan serta meminum susu. Nah, iki antik ya. Latakku asamaka wa tasyrobal labana. Jika kamu membaca fathah, membaca nasab, berarti wawunya wawu ma'iyah, wawu bimakna musahabah. Wawu ma'i watas roban labana. Iki mengirangkan an yang wajib disimpan. Jangan kau makan ikan serta minum susu. Lah, nak umpomo kok dianggap huruf atof orang dikali serta. Jangan makan ikan dan orang serta tapi dan jangan minum
susu. Eh, jangan makan ikan. Wong loro aja kepengin mangan iwak bandeng. Ngambui jenenge ngambui sampe jenenge ning bandeng apa wae diserani, dipresto, didendeng, aja mangan bandeng. Ana wong kene mbiyen sampe tak menangi, ya. Aku cilik kuwi. Jadi pas panen bandeng maro tuwa niki tes bali ke rumah sakit. Baru ngono diteri wong ngarane panen bandeng kok. Berteri enak kan. Muni kene keluarga lu kono mah ajep sithik wae. Mlebu rumah sakit meneh. Terus mati. Ya. Umum wong tuwa biyen aja dipangan iwak bandeng ngambui. Kambuh lagi penyakite. Aku ana kanca biyen. Kanca Arab, Arab kanca Arab. Alawi. Ya. Wong bojo ngono. Dadi dhek iki lara. Bar lara iki malah pengen presto. Lah aku pas tilik. Tilik lara kuwi. Mangan presto. Lho, kok mangan presto aja. Lah untung iki mangan siti. Dadi kambuhe iki ora begitu. Tapi saya wis mati. Saiki ya wis meninggal. Oke ya. Jadi jangan makan ikan dan jangan minum susu. Sampean iki ngombe susu aja campur coklat ya. Ngombe susu aja campur semangka. Mencret anak kuat. Ya. Anak kuat mencret tetenge. Ya. Aku ngombe susu kuat gegege kuwi lu. Ya aja akeh-akeh nak sithik tok ora apa-apa. Jadi latakul asamaka watas roba diwaca nasab berarti artinya makya jangan makan ikan serta minum susu. Ya. Berarti nak mangan dhewe-dhewe to. Mangan iwak terus engko sak jam pas ngombe susu ora apa-apa. Sepenting ora bareng. Lah tapi nak sing isor latakul samak jangan makan ikan dan jangan minum susu. Ora itu mangan iwak ya ora itu minum susu. Soalnya kuwi tes lara ngambui. ngambui. Sampe dilele kena tes lara. Pak lara apa? Ya lara apa wae. Pak lha panunen. Lha kambuh apa ora? Panunen iki tau tes lara tak. Tak mangan iwak iki kadek kala ya oleh akeh yo. Terus umpama kok mengira-ngirakan mubtada yang madzub la takul jangan makan kamu wa tasyrabu ale utawi sira iku ngombe ala banaeng wa anta tasyrabul laban kamu jangan makan tapi ngombe susu artinya itu ya kamu jangan makan wa anta ale utawi sira iku tasyrabu ngombe ala banaeng banyu. La takul asamakah wa tasrabul laban nak diwaca dhamah diwaca rafa kamu jangan makan ikan tapi entuk ngombe susu. Kira sing iki entuk ngombe susu sing dhuure jangan makan ikan jangan minum susu. Lah sing dhuure meneh mau diwaca nasab jangan makan ikan bersamaan dengan minum susu utama kan dhewe-dhewe ora apa-apa. Ahal ya. Apik ya. Iki sinau dadak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Sore mau turunan ya. Wa ba'da ghairi nafi jazmani atamit. Intas kuti alfa wal jaza upat kusit. Wa tamit lan tetanggene sira. Jazman ing jazm. Ba'da ghairi nafi. Wa tamit lan tetanggene sira. Ba'da ghairi nafi ing dalam liyane nafi berarti tolak jazman ing jazm intaskut lamun gugur apa alfa ufa wal jaza ahli utawi jaza atau jawab ikut kusida dan sejo apa jaza fi'il mudhari yang jatuh setelah selain nafi berarti tolak ini fa'nya ketika fa'nya dibuang ini fi'il mudhari akhirnya menjadi jawabnya akhirnya fi'il mudhari menjadi jawab atau jaza ini fi'il mudhari wajib dibaca jazm
Contohnya zurni azurka, zurni azurka, zurni jenguklah aku, azurka maka aku akan menjengukmu, zurni kowe sowan nomor ini aku tak sowan go, ya kowe teli nomor ini aku tak, kowe neng omahku aku tak neng omahmu, kamu ke rumahku maka aku akan ke rumah kerumahmu, zurni ziarah kamu ke aku, azurka maka aku akan menziarahimu. Tilik ganti nih ya. Kowe nak pengen aku sowan ning gunmu ya, sowan ning gunku sik. Ya. Sing saiki rame ya. Roma Irama diundang. Oh, ngono diundang rak gelem kok. Aku kok kon teko. Babada gore nafi jazman. Nah, iki nerangke bahwasanya ngene ya. Nak sakwise tolap iki nak fa'e disebutke berarti iki diwaca nasab. Nak fa'e dibuang berarti wajib dijazm, dijazmke. Kene ing Ibnu Hamdun ya. Nak fa'e ditetepke berarti iki mengira-ngirakan an ya. Iki makane wajib nasab. Nak umpama fa'e dibuang berarti wajib jazm ya. Lah sing jazmke apa? Ana kaul loro. Sing pertama syarat sing muqaddar takdir zurni fa in tazurni azurka. Ana sing arani jumlah sebelumnya. Wis rasa takdirke sing penting langsung zurni azurka ya jumlah sebelumnya zurni kuwi berarti. Ngono. Oh, ya. Kan setiap sesuatu ngono. Beda pendapat ra apa-apa lah. Ngono. Cuman kan kene ora paham tas DNA wis ngono lah. Ini arep meneng wae, ya. Aku wis tau tak dongeng ya. Biyen tak durungi rame-rame nasab iki aku dipethuki karo Habib Abu Bakar. Aku wis entuk ijazah donga jenenge donga selamat. La ilaha illallah amanul aman min zawalil iman dan min fitnatis syaitan. La ilaha illallah al maujud fi kulli zaman. La ilaha illallah al ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al ma'ruf fi kulli lisan. La ilaha illallah al ma'ruf fi lisan. La ilaha illallah kulli yaumin wa fi sya'an. La ilaha illallah amanul aman min zawal iman dan min fitnatis syaitan yang qadimal isan kamlaka min isan isanukal qadim ya hananu ya manan ya rahimu ya rahman ya ghafuru ya ghafar ifilana dulubana warhamna innaka antal ghafuru rahim. Wi aku di kaya dungu oh ini pun dadah tapi beliau ini gapura ini gapura ngono ini jagong aku ini ngisoran ngisoran pasal aku nak ziarah rono mbiyen tak boleh beri ziarah kira atau petui. Pengairan men, aku juga ikui la ilaha illallah. Ya orang salawat kemana wujud lah. Habib Abu Bakar ki makomen yang buri masjid Gresik. Ya, masjid alun-alun Gresik ki yang buri ni. Lah aku buri ni Habib Soleh Tanggul. Sing salawat takfir takfir rubina dulu, atau segal puluh. Masalah sesuatu akhir bulan Juni atau sebelah puluh tahun bulan Osu atau bulan Sub, walau dua Sub dia mana lima Sub, Abdul Soleh Tanggul. Wah, kalau sampai ano no, biar ano zero, ano kumpul kumpul karo ano, ya aku ikut ni, bisa ramai lu kono ram. Ya, yes, ada perbedaan pendapat biasa. Ya, sing penting apa? Nak ano Habib Habib sing apa? Api ya dihormati ya padha-padha menungso ya. Bismillahirrahmanirrahim wa syartu jazmin ba'da nahyin antadha ing qabla la dunata khalufin yaqa wa syartu jazmin utawi syarate jazm ba'da nahyin ing dalem sawise nahi iku antadha yen to nyelehake sira in ing huruf syarat in qoblala yang dalam sakdurunge lanahi dunata khulufin hale tanpa persulayaan yang dalam maknane yaqau kang tumiba apa takhalu fi'il mudhari' yang menjadi jawabnya nahi yang tidak bebarengan dengan fa ini harus dijazmkan akan tetapi syaratnya jika lanahi ini sah dipasang insartiyah
dengan tidak merubah maknanya. Contohnya latadnu minal asati taslam. Jangan kau mendekati singa. Taslam selamat. Ana singa loro tarung kok sampean kok melu-melu. Iso-iso dicakar sisa sampean. Apa ini kok gaya? Pak Misah. Gaya Pak Misah. Ana macan gelut, ya. Mbak Alawi kok Mbak Alawi men. Mbak Alawi karo Kali Songo. Sing siji jarine turunane Nabi, siji ya turunane Nabi, wis padha-padha wis iki. Aduh, kene kok Pak Misah. Lho. Wong macan iki kerah kok macan iki gelut kok dipisah. Iso-iso di cakar sih. Sisa. Yo wis ah, ora Pak Melu ah. Walaupun kene turunan Wali Songo ora. Mbok wedok-wedok kok. Temenan apa sih? Ngaku ra duwe manuskrip bareng ngaku-ngaku sampean kuwi. Ye, sing penting latadnu minal asad. Karena awet awal lagi ngono kita kan buri kok ngono terus iki lho. Latadnu minal asad, jangan kau dekat-dekat singa. Taslam, selamat kamu. Bang, jangan kau dekat-dekat singa. Taslam. Maka kamu akan selamat. Ana singa loro gelut. Padahal aku tahu bisa pitik jajal metu donga meneh iki. Jenenge Izib Maghrobi. Wah, Izib Maghrobi. Kuwi pengasihan kuwi misahke apa? Misahke wong gelut. Aku tak jajal pitik. Ana pitik Pak Tarung. Tak wacani tak peduli. Allahumma sukma balhum fi syaqiyal abun. Isyakiyal abun fartakib innahum murtakibun. Allahumma sukma. Sukma ngono kuwi. Allahumma sukma balhum isyakiyal abun fartakib innahum murtakibun. Kuwi jenenge Maghrobi. Maghrobi sugro. Kuwi pengasian srene. Kuwi tak jajal kita nang pitik. Kuwi tarung ngene, petok. Ngene iki wis Pak Tarung. Kuwi nek njegrak kabeh. Jago padha jago. Jago kan cilik. Aku ingin ngaji ning pondok kuwi ning Malang. Ing ngaji tak tamat keto. Allahumma sukma balhum fi syaqiyal abun fartaqib innahum murtaqibun. Allahumma sukma balhum fi syaqiyal abun. Tak tamat keto kulo. Tamat keto. Salat betak. Ya orang betak piye nih? Oh, salat koyo ngomeng lho, ngomeng ya, piye ya. Tapi salat ado pisah. Wah, mandi tenan iki, mandi. Wah, mandi iki aku ngono. Wah, nek ana wong tak bisa ya. Ngono. Cara gak bae kerukun ke wong, kerukun ke wong. Lah, tenan wis. Mau. Kok dilena kok mau pangeran ngono. Aku ki bar salat asar. Ning dijer jembatan ngono kae. Ana wedhus gelut. Aku ki yo cundang-cundangan. Dul. Aku sing didelok cah cilik-cilik. Aku tak amati, mulai ngarep pos jaga kae. Ngarepe barok kae yo. Ning kono kuwi. Dul ngono. Aku tak batin cok Allah masuk mah. Tak demeni kok cidul tak tinggal lungo. Kok ora mandi. Dul tekan omah. Karena buku pas cilik-cilik akan. Jadi wah tak tamat kita Allahumma sumpah ngocok pisahan karena aku baru sholat asar ya aku ngamuk tuh terus weh tak tinggal mulah aku ke pak tuku sate lali gak mau duit tenan mulai aku mulai juga duit tekan karena liwat mas dulu tas tinggi ini dulu aku no aku yang ngono kok di soteng gak penak ya aku gak gue apa tapi weh gue li aku tuku sate suwi tuku sate kuwi koyo ini kaya sampai berdarah suwi aku akhirnya bar tuku sate rampung ning gangku kae sampean ngerti tekan gangku ning ngarepe kuwi gerbang ireng kae kuwi jedul meneh lha aku pak liwat kadangan aku maca ya Allahumma sukma mau kan bar salat asar aku ketawi pak nyukut duit walaiku susu kuwi Allahumma sukma balhum sakya wabun farbagin ina humur tak kuwi pisah kok. Hus. Kok nang ana ususe. Kok ora ana ususe. Dadi hus. Hus
sing siji ki rada Pak, rada ngono ora. Wis ketam. Dene susun dia, ketekan pager gue. Terakhir digocek cah cilik-cilik kok. Tak teko aku sing penting kan dalan iki iso liwat aku. Wis ora urusan kono Pak gelut meneh apa ora. Aku metu meneh wis ora ora ana mbon iki kowe. Ala ngetutke kowe jam-jaman iki. Tapi sing siji koyone wis sing rada cilik ngene iki rasane koyo wis nganunan. Wis kudu-kudukan terus kowe. Wah, retak prak kowe. Kowe ya. Iki wedhus. Pitik mandi. Lah mrene ngrapalane kan mungkin paling ora kan diwocepen 1000 seminggu apa pira ya. Ya, setiap malam 1000, setiap malam 1000 ngono, ya. Lah sing kuwi ora diasah kok. Lah nek pas ning pondok kan wah, anyar-anyare. Kalau gamen itu gamen nek tring ngono ya. Dinggo langsung mandi. Lah kuwi suwi. Oh, waduh sik dangdung-dangdung. Nak Mbak Alawi ora karo Wali Songo. Ya. Allahumma sukma balhum bisa kiyawabun partakit inahum murtakibun. Ki khusus sing ngaji ning kentok lho, sing umum ra entuk. Waro-waro nulis ning apa jenenge ning komentar. Mau saya pinten-pinten Pak. Jadi Pak Guru. Ya. Latadu minal asadi taslam. Jangan kau dekat-dekat singa, maka selamat. Wes ana singa karo singa lagi kan wedhus. Domba karo domba do adu duel. Duel was. Masak kuwi gelut dhewe. Ora ana sing adu domba ora. Ya. Kuwi gelut dhewe aku ngene iki ya Allah. Iki gelut dhewe. Pancen ada kepentingan sing mrene memang ora suka ngono lho. Wis ora ngono. Biar lha kuwi tak wacake kuwi ora mandi lha iki kok malah singa karo singa. Ya aja misah sampean. Mbak Alawi singa, Wali Songo singa, turunane Wali Songo karo turunane Mbak singa podo singa. Sampean tak ngerawa ya kekerah dhewe. Ya. Bang Haji Roma Irama kan podcast karo kan ngene dundang ngene dundang. Ayo mandi pisah. Oh malah diantar. Alah anak kelompok Wali Songo ngarang turunane Wali Songo Haji Roma Raden Oma Roma Irama Raden Oma ya akan tetapi jika artinya nah ini kan latad numinal asadi taslam jangan dekat. Jangan mendekati singa, maka selamat. Iki umum mendekati insartiyah, in latad numinal asad taslam. Jika kamu tidak mendekati singa, maka kamu akan selamat. Jika kamu tidak mendekati singa, maka kamu akan selamat. Podo pora, podo yo, tidak mendekati singa selamat. Lagi ono contoh, umpomo kok dikai in, kok malah berubah maknane. Iki tidak boleh. Tidak dibaca aja contohnya piye jika sebelum nahi tidak sah diberi insartiyah ini fi'il murtaq tidak boleh jazm baik tapi dibaca rofa contohnya apa latad numinal asati yakuluka jangan kau dekati singa nanti singa memakanmu. Jangan dekat-dekat singa, nanti kamu dimakan. Jangan dekat-dekat singa, nanti kamu dimakan. Serasa api-api kok. Adekmu gede. Adekmu. Ojo. Tekan ngono ah ya. Niku kula badhe maulid, Pak. Butuh wedhus 15, Pak. Butuh wedhus. Dekat singa ya dipangan. Ya. Dekat singa ya dipangan. Tapi singa sing kono, ya singa sing gregas kuwi. Nah sing gregas ya ora, aku duwe kanca-kanca apian.
jangan dekat-dekat singa, nanti kamu dimakan, nanti kamu dimakan. Iki yakuluka harus dibaca rofa. Ya, tidak boleh jazm. Umpama dikaiin nanti akan berubah. Ya. In la tadnu minal asadi yakuluka. Jika kamu tidak mendekati singa, maka kamu akan dimakan. Orang mendekati kok. Orang mendekati kok dimakan. Dan nak mau kan? Jangan mendekati singa, nanti kamu dimakan. Itu ya. Jangan mendekati singa, nanti kamu dimakan. Jika kamu tidak mendekati singa, maka kamu akan dimakan. Orang mendekati kok dimakan. Di WA ora jawab kok. Ya. Ya Allah. Kene menghindar. Jangan dekat-dekat singa. Nanti dimakan. Ya, aja cepat-cepat, ya. Yo, yo kenal ngono wae. Wah, kok pas nih ya, piye sih iki? Wal amru. Bismillahirrahmanirrahim. Sak nandom kas. Nang nandom kas. Wal amru ing kana bi ghairif al falah. Tangsib jawabahu wajaz mau bala. Wal amru utawi amar iku ingkana lamun ana apa amar iku bihurif al kelawan tanpa wazan ifal fala tangsib mongko aja nasabna sira aja nasabke sira jawabahu ing jawabe amar wa bala lan rimo temenan sira jazmu ing jazme amar oh jazmahu wa jazmahu ing jazme jawab ngono ya. Fi'il mudhore yang bersamaan dengan fa, ya, ketika menjadi jawabnya amar yang selain sigot if'al, ya entah itu isim fi'il amar atau kalam khobar di makna amar, ini fi'il mudhore tidak boleh dibaca nasab, akan tetapi wajib dibaca rofa. Contohnya soh fa'uh sinu ilaika, soh. Soh artinya apa? Diamlah ya. Ai uskut. Soh iskut. Diam. Fa'uh sinu ilaika. Ya Allah. Wis bener ngene iki. Wis asa bahas nasab. Rasa melu bala, wis rasa melu iki. Soh diam. Fa'uh sinu ilaika. Maka aku mohon baik kepadamu. Aku nyangkut terus iki. Soh ai uskut. Is menang wae, is menang. Ora sampe lu kono, ora sampe meneh. Diam, selamat, selamat. Ya, Pak Usinu ilaika, maka aku akan baik kepadamu. Ya maksudnya karo wali songo ya api. Karo kono ya api. Wong kanca, ya. Kanca-kanca kene sowan ziarah ning wali songo ya ya. Ziarah ning Bali ya ya. Terus selawat takbir kadang yo tak waca. Ya. Kadang nak mauludan yo tak kai wa grimil arwah amina. Iliko khairil anami wablihil muhtaro anna min sholati wa salami kuwi ra ning duror ya tapi alhamdulillah kampung kuwi niki duror aku biyen tau nganu duror ya ning musala wetan ya biasa katung biasane nasar nak nasar tiba wis kuwi ya biyen ya ono ya ora masalah. Ini ziarah kita baik pada semuanya karena kita memang bukan ahli nasab, ya lebih baik diam. Soh fa'usinu ilai hasbukal hadis fayanamu nas ukful hadis ojo rame-rame kang ekeng wong turu ukful hadis hasbukal hadis ini kono ya ojo rame-rame kang ekeng wong turu fayanamu nasu. Ojo rame-rame. Aku tau ziarah ning Mbah Wali Mbah Sunan Katong. Wah, aku mbiyen nak ziarah kuwi nak dikit dadi. La la ilallah, la la ilallah, la ilallah, la ilallah. Wis disoro-soro, wah, terus fly. Fly nanti fly. Ra elenge. Wah, kuwi sing serune. Oh, sor apa meneh? Kompak suarane. Ilallah.
Ilwo, kopak, nikmat gue ya. Padahal nak dikir kau yang ngono, si ono nikmati nafsu, kui dikir urung sempurna. Nafsu nih jemelu, enak meni. Agar dikir kau cek kerasa enak meni gue ya. Ya terus tekannya apa? Tekannya dikir nak la ilaha illallah, la ilwo, la ilwo, merosoran dia apa? Aku hanya status air yang banyak di dalam sabun. Kita kan ini fana ngono kowe. Kene iso dikir yo mergo diijini Allah. Kene iso dikir koyo ngono yo. Lu aku kuwi. Juru kunci nang makam Mbah Sutan katong ngamuk. Dikir kok seru-seruan. Aku rek krungu dijamin. Saya yo kuwi duwe dikir. Dijamin. Baru lo rampung, duwe ngrampung tak parani kok. Orang terus diamuk orang kok kaya ini gak apa ya. Kalau nanti malah dikeluh benang. Batinku ya sekarang uangnya udah gak yamplok kok. Batinku uci udah berat. Loh baru ngono uangnya dikeluh ke Niki. Aku terus ngomong ini tau. Mbah ngapun tuh deh mbah Niki namun dikir kentir sedoyo aku. Niki namun dikir men kentir sedoyo aku ngono. Dadi ra eling apa-apa. Dadi kok aku sampe dijewil-jewil kuwi. Dadi swara ngono ki pare. Lah lho, swarane mung gembur mau apa sih ra. Ono. Iki kentir sedoyo mudan, Mbak. Wong iki ndiklu kowe ora terus ngomong kowe ngono wae kaya wong dia ngono. Lho, nggih ngapunten Mbah ngono. Pak amplope mbok pira lali aku. Kowe ya. Aja rame-rame akeh wong turu. Kowe ngameke ngono ya, aja rame-rame akeh wong turu ngono. Lah aku ning makom ku Pak Ziarah apa Pak turu aku ngono. Lah nek turu nek kok golek nomor. Wong ning makom kok Pak golek impen. Lah makom yo dikir lho, kene dikir mungkin ngono lah. Ya jam 12 mengi macam piro kan. Oh iya ngono. Padahal kuwi aku ana pira grup nggo mobil. Ya ora akeh wong 10 wong piro, tapi suarane ngono. Menggema. Ya. Ora iso sampe mengguncang aras ngono. Iya deh. Jika fa' dibuang, maka fi'il mudhari' wajib jazm. Soh uksin ilaika hasbukal hadis ya nam nas. Ya. Soh diamlah maka aku akan berbuat baik kepadamu. Menengo. Kowe rak ciloko. Menengo aku apian. Aja kekean ngomong, akeh sing do turu, wis ngono. Pisan kas. Wal fi'lu ba'dal fa fi rajan nusib kana bima ila tamani yang tasib. Wal fi'lu ta fi'il ba'dal fa ing dalam sawise fa. Pak sababia firroja ing dalam kalam roja iku nusiba dinasobake apa fiil karena bima kaya nasobe fiil mudhari ila tamani maring kalam tamani yang tak sibuk kang dadi sebangsa apa ma karena bima kaya nasobe fiil mudhari ila tamani maring kalam tamani yang tak sibuk kang dadi sebangsa apa ma fiil mudhari yang barengan dengan fa ketika menjadi jawabnya taroji ini dinasobkan dengan an yang wajib disimpan seperti halnya menjadi jawabnya taman taman ini contohnya apa la'ali la'ali nah la'ali kan taroji nah laita gili tama taman la'ali taman itu sesuatu yang tidak mungkin terjadi tapi nak taroji ini jadi mungkin terjadi la'ali ablul asbab asbab bersama di fatola fatola iki surat Ghafir ayat 30 ayat 36 tekan 37 ngene faqala fir'aunu ya haman ibni li sarhan la'ali ablughul asbab fir'aun berkata kepada patihnya ya haman pada menterinya haman hi haman ibni bangunkanlah li untukku sarhan menara yang tinggi bangunan yang tinggi ablughul asbab la'ali ablughul asbab agar supaya atau semoga atau menowo-menowo ya la'ali aku ablughul asbab bangunkanlah
untukku bangunan tinggi yang terlihat oleh semua orang dan naik sampai ke pintu-pintu langit. Asbabas samawati, yaitu pintu-pintu langit, fatol ila ilahi Musa wa inila adunuka kaliba. Terus aku fatola'a ila ilahi Musa wa inila adunuka kaliba. Aku ki patah inceng Tuhane Musa ki ana apa ora? Paling ngapusi dhek. Ono kowe. Firaun ki pak gawe lotek, lotange kuwi sampe sing tembus langit, sing dhuwur ya, tak incenge tak deloke. Wa kadzalika zuyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda'an nisabil wa ma kaida fir'auna illa fitatab. Demikianlah Fir'aun ki dihiasi dengan kejelekan amalnya dan terhalang dari jalan yang benar, dan tipu daya Fir'aun ini hanyalah akan mendapatkan kerugian. Ono pak gawe loteng, pak ngincang, pak ndelok. Kuwi wong nara iman ngono. Nak wong sing iman ya. Nak Kanjeng Nabi Isra Mi'raj tetep bidu apa? Bijasadihi. Biruhi wa jasadihi, kan roh dan jasadnya. Banyak sing wali-wali kuwi ya. Jadi loro. Ya. Sampeyan tau tak dongengke, malam ya dung lam yakri. Lah terus wali-wali kuwi ya duwe rahasia. Sing dingerteni ya sing digarepke ngerti. Makane ana Habib Faqih Muqaddam ya sing muni mikraj 70 kali dalam sehari. Kuwi ya ada kok kan khurafat, mosok ngalang-alangke malaikat Jibril. Karepe as-shalatu mi'rajul mukmin. Salat kuwi mi'raje wong mukmin. Karepe asal Allahu Akbar tek tekan kono. Ora terus ruwet to. Ya. Ruwet to, tapi wawalan nek 70 kali kuwi ora ngerti. Lah nek iki raja Fir'aun ku pengin weruh angin. Itu Tuhan Musa ya apa? Aisyah kami selisih on. Allah itu tidak sama dengan makhluknya. Aku tekan kono kepethuk jenis sajane itu tuba, pohon sing sebluk akas mau musnane, itu makhluk yang ciptane Allah. Ngono waras-aras itu makhluk juga. Lah terus apa? Cara Mbah Sunan Kalijaga golek susuwe angin. Ora susu manuk gampang golek susu manuk, susu angin. Ya. Kok jawabane kosong adalah isi, isi adalah kosong. Nek rutekan rasa dilanjutke. Sakarane wis yo wis ngono kowe, sing penting sampeyan sampean nak urung cek kelase la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ora ana sing dadi kecuali Gusti Allah. Aku muni la maujuda illallah la ma'budu illallah mbah yai wis aja macam-macam nak maknani zikir. Zikir di mana la ilaha illallah ora ana sing dadi kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah la ilaha illallah lesane ngono. Ya. Nah zikir sampe la ilaha illallah la ilaha illallah kanggone wong mubtadi bersuara. Tapi kadung wong muntah ya meneng kowe ra ono suarane. Ngono. Padahal sampean kok apa wis muntah ya yo ora ngerti. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bar ngono diateke ra ono sing dadike kejaba Gusti Allah. Nek sampean duwe hajat ora ono sing dadike. Aku pinter kejaba Gusti Allah, ora ono sing dadike ilang susahku kejaba Gusti Allah, ra ono sing dadike waras kejaba Gusti Allah. Wis kuwi la ilaha illallah kena gawe apa wae. Wila ilaha illallah. Dene nggone kok duwe kan dikir zat Allah la ilaha dikir asma to nama-nama Allah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La umum, la ilaha huwar Rahmanur Rahim. Allah Maha Pengasih, Penyayang. Ki iso mikir sifat, sifatnya Allah sing Maha Pengasih. Walaupun ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus ya kono. Tapi jari ini, nambah rahasia, jari di Gusbah karo ya iku rahasiat. Kabeh kuwi rahasia, termasuk rahasia ning ngene. Nek wong ngawam iki ora dikir tenan. Sing diinginkan hajate wonge. Ya ya Allah, muga-muga aku dadi wong sugih. Lah urusanmu kan mung apa? Njaluk Allah melu-melu ngono ya. Sing diinginkan asline kan hajate, ya Allah muga-muga cewek kae kena aku. Wah, iki kan mergo ana hajate dhewe cewek kuwi. Tapi Allah dikatut-katut. Iki ora zikir sing murni. Lha sini kan la ilaha illallah. Tindak dek ikut jebuk Gusti Allah, dek dek aku, dek dek langit bumi saya isi nih kejebuk Gusti Allah. Ini dikir, sama nama mesti ada dikir tak la ilaha illallah. Langko somben somben, bu bisa menawa tekan la ilaha illallah, rahmanur rahim. Ya, ana wong segi susah. Rahman rahim ini Allah kuwi luweh tinimbang wong tuwa. Kasih sayangnya Allah kuwi luweh tinimbang wong tuwa. Terus ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Saya menulis ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Asmane Gusti Allah atau sifat Gusti Allah yang maha lembut atau namanya Allah sih jadi ya latif. Karena itu ya asmaul husna, ya Allah yang mempunyai sifat yang latif. Kelembutane ulfuh bina kelembutane Allah kuwi luweh tinimbang bojone. Oh no. Ya. Lah engko iso munggah nak sampean iso munajat, munajat. Sola ilah ilah anta subhanaka ini kuntu minadun koyone adepan-depan koyone sangat cepat karena pengeran ini iso omong-omongan ini lah koyo apa lah saya bisa saya un mana ada cahaya cahaya ini makhluknya Gusti Allah lah pokoknya mana baik lah saya gak bisa saya un orang podo karo makhluk ya tan kena yo apa iya Gusti wis iso tekan la ilaha illallah ta ya apa meneh engko iso sampe la ilaha illallah ana ono anta urung apa meneh ana ning Al-Qur'an la ilaha illallah disebut dua kali ya la ilaha illallah hanya satu kali menandakan bahwa Allah itu satu la ilaha illallah tapi la ilaha illallah tiga kali Allah menyebutkan. Satu Rasulullah, kedua Nabi Musa, yang ketiga adalah para hambanya. Ya. Nabi Musa hanya kalimullah, suarane Gusti Allah kuwi menjadi ainul yakin. Ya. Ainul yakin. Terus Kanjeng Nabi hakul yakin. Nak wong-wong ilmul yakin. Jadi para wali kelas ilmu yakin. Ilmu yakin. Contone piye? Ilmu yakin. Sama juga ngerti. Tapi tidak ngerti, kaya si A kaya kiroan di masjid saya ini. Saya kan ngandil kalau saya ngai kabar kono, kui jenenge ilmu yakin. Lainnya saya kan kurungu, wah kaya suaranya kaya kui kaya Nabi Musa, kui ainul ya yakin. Aku yakin baru tenang. Kaya kaji Nabi sebabnya. Kau ya, kui ilmu yakin, ainul yakin, aku yakin. Ana su'aul basirah, ainul basirah, hakul basirah wis padha wae. Panggonane ning dhetik. Panggonane ning dodo dhetik. Wis kuwi ning papasan tok. Pak, koyone sampean po wis iso kok gaya-gaya mung crito tok. Ya. Wis, iki padha karo laitali malan fa sadaku fa fa usaddi kaminhu. Padha andekan aku duwe duit aku arep sedekah andekan iki ora ora duit-duit wonge aku arep sedekah muga-muga manfaat al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin diwaca bismillahirrahmanirrahim walau kalfah itu fit mafumama kalat takun jajan watu tiro jasa batal kairan fi jasmani utami intas kudil kalat jasa utam susi syaratu jasmin badana hina kato ikau galatu nata kalu fiya kawa karu ikana bilorif akalat dan syuri wabu wajas mumpala
Wafilu batul faibi rojanu sukanas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.